Kayak anak kegiatan. Tak ibu di. Iya, kongko, iya. Aku tak meriksa non di sini. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Mama aku Ci. Di sarapan guys pagi-pagi. Mana dorong. Parak lorong, kayak neng korong, kayak neng karung. Tokno kono lho, terus lawange tutup. Ndek iki. Sarapan, guys, iki ya. Emah. Oh, alah. Kono. Ora gelem kok. Ki ape ning puskesmas tek tak tokne kono. Cek bisa lah. Anu pemirsa, dari Cik gimana pemirsa? Ceritane anu dik bengi iki asine iki wis rong dino pemirsa Mas Wawan sakit. Gigine kuwi wis rong dino iki sing dik bengi iki lagi ketahuan dik sing diingi kae lorone gak sepiro. Oh, lah sing dik bengi iki ra nurukno wong pemirsa aku sampe karipan. Ya sahur iki ya, sahur bareng ngono turu. Lagi turu esuk ki wis tangi nek pemirsa. Kuwi tak delok, tak senteri, tak kira bolong dan ternyata untune kuwi sing nggone gigi bungsu, gigi ngguri dhewe. Kuwi tumbuhe gak ngene, tapi tidur posisi koyo turu. Horizontal. Terus bareng ngono. Kui lah koncoku yo tau ngono kuwi pemirsa. Kasuse yo padha. Dibeno ae bareng malah abuh. Akhire dioperasi ning gone Semarang dijabut. Lah kengko aku ape konsultasi mbek dokter gigi. Ya. Oh, sapa ngerti iso mok cukup diobati tapi untune Mas Wawan kan wis tumbuh seketok nak putih tapi ini lho posisi ini buk ratangnya ini lho aku cokot-cokot tak kira kui gigi ini bolong ternyata tak senter gigi ini turu aku ya periksa aku bisa beriki wongnya saya lagi adus tak kondang sikatan aku konsultasi mbak dokter bahwa anu ini piye nah anu bibin dicoplok aja dijabut operasi kecil konek orang ya diobati menawa kena tapi ki posisi lagi sakit mungkin gak sekarang bisa tapi mbah mau bar tak ombeni sanmol paracetamol awake wadem panas rokrokan di pinggir bisa ya Allah aku tahu mana tangi ya pin yo ayah sakit yo kok di pangan apa jadi di pangan setan ya nak enak ya nyeplok ndok guys ini dia urung masak di longkas masak ini sing penting enak lawain ndok sosis lah koncoku kuwi yo ngono kasusnya ya padha sing tertidur malah loro kiwa tengen dicoplok kabeh terus akhirnya nak ngoperasi ki ning ngene cepu kene urung enak. Ya akhirnya ning gone Semarang mau. Ning pilihane Semarang, Surabaya, Solo. Ya sesuk nek umpamane aku di inisiatif direncana nek kon operasi kecil mending ning Surabaya soal dok apa dulure akeh pemisane Surabaya. Nek nginep-nginep ning kono kan karo petuk dulure nek ning Semarang ning gone sapa ya guys ya ora ndek dulur kono. Solo yo nanti dulur guys. Aduh parake aku malah bingung nek ono. Nek ning Surabaya apa ning Semarang cukup numpak sepur kan bisa. Anak-anake dijak ancen yo anake. Yo.
Apa? Apa? Dadah pemirsa. Untukku sakit, guys. Untungnya ayah sakit, guys. Aku wedi pemirsa, aku udah terjadi kerusakan saraf ning untungku ya, sampate ora betah lorot, dek bengi diumbeni apa? Pereda nyeri. Lerep. Tawangi neh. Awak adem panas jeluk kembulan duk-dukan ku adem padahal ki pasangan wis tak pateni. Cek pancet lorot. Wis dungane pemirsa ya muga-muga gak nopo-opo aku ki nek preksa ki tak alami dhewe pemirsa, tak terkena dhewe. Saiki dulure padha ning Surabaya ya pemirsa ya. Biyen jane masih guys, saiki ya tetep bedal dhewe. Ya. Nah, ya ada bener lesu pemirsa. Ya wis iki tak terusne oleh sarapan, aku bar iki bar sarapan dan langsung berangkat ning gone poling gigi. Semoga dokternya ada ya pemirsa ya. Kena orang anak ya ning dokter praktek ae. Enggak apa-apa. Maskeran, guys. Mali, guys. Gue strape kuping hilang. Strape ndas. Strap masker kok strape ndas. Walah kok gak nyantol ya. Walah pegagi-gagi kok kayak telek ya. Iki lho jep-jepane iki. Aduh. Orang gue masker gak oleh mlebu. Ning gone anu kesehatan. Periksa apa? Gigi. Giginya kenapa? Giginya tidur. Giginya kayak tidur. Giginya kebluk makanya. Ini bengi gak turu guys. Emangnya emosi. Kok mesti darahnya naik ki? Ketara sewongnya gak turu. Ini naik bi ya darah ya? Oke, kena apa ya? Ngono ndek biyen aku nek meteng loro itu ki sikatan. Nek ora perkara sikatane hormon, guys. Lah nek kene iki. Iki loro suwengi ya mbayani ndek iki kerja. Kerja laut sore pemirsa. Dikira diombeni obat kok lerep malah ndek bengi. Wah, ngumbul. Nyawae panas. Sik panas. Ya wis adem, tapi kemringet ya. Dredeg. Untune iki sing ngurik lho nyangsil iso ngene lho. Ora ngene, kudune yo ngene. So ngene iki. Ya to gak naik pemirsa ya aku tak ndang ning gone anu puskesmas dulu muga-muga dokter ya enak. Nek ora enak ku yo engko sore ya. Ning gone dokter gigi. Yes, ngono ya. Oh iya. Dokternya siang guys, delok engkas kiki suen dewek. Nah, alhamdulillah nyampe rumah pemirsa. Ora petuk wis toh beno. Ora petuk dokter gigi. Dokter gigi lagi cuti mbah ning ndi pemirsa tapi diperiksa dokter umum dikei mang yo di apa dideloki apa jeneng untune pemirsa metamiso tak kandhani nek untune kuwi sing ngguri iki gigi bungsune iki nyangsil posisi turu terus bareng ngono tak ben percaya didelok diperiksa mbek wong mbek doktere. Oh iya terus bareng ngono jadi sementara dikai obat antibiotik terus cekot-cekot mesti siji apa gak roh aku jadi ngono kon ngentekno obat iki sampai entek nek reda ya engko wis ora usah ngono nek dalam jangka waktu 3 hari ije ngene ae disuruh anu soalnya iki dino kecepet yoyo sesuk wis minggu Senin nek jek ngono ya sok Selasa preng.
apa dino bengi minggu, Senin, Selasa, Rabu dalam jangka waktu 3 hari. Nek gak anu dirosiki, kok nek jek loro neh dicoplok. Dase. Dase. Dase apa? Dase ya. Obatnya akeh, guys. Ki mau tiwas ngenteni dokter, gak dokter telepon gak anu ya wis. Cuti. Bu cuti boh repot juga gak arep ya. Mau tiwas meruput dadak mulean. Yo apa jenis terus pindah ke dokter umum. Sepertinya ngobatnya ben nganu pemirsa ben gak nyeri. Nyeri ini apa bayani ya? Mana sih nanti bengi nanti? Pangi, medun kau bayang pindah gonku, pindah bayang neh, pindah gonku. Ayuh kau nak tak lus tak semprot minyak, tak kayak geliga, tak kayak imbuh. Diombe ini obat cokot, barilang. Bin. Ya mau sih. Ya wis ngene ya pemirsa ya. Kita dah ngombe obat ya. Iki lho, ki mau semangan. Wis mangan besok. Mangan eh. Hmm. Iki dah mangan sih. Kowe ngombe obat iki kudu mangan. Nek loro nek kancaku kuwi dioperasi pemirsa nang gone Semarang. Nggih kuwi yo ndelok perkembangan dhisik. Wong ki yo lagi ngerti nek kuwi untune kuwi sing mburi nyangsir. Ku nek kirane ngombe obat ora anu ya tak kok nyoplokno ngono ae ben ora enek anu ngene soalnya gigine sehat nek gigiku ngene bolong kabeh ngono ora maedu umpama lara ngono karek nyoplok lah wong kuwi gigine sehat tapi kok ngene malang ngene lho turu untu kok malah ndablek gone Mbak Eka malah telu ya di gone Semarang kuwi dirongsen gigi dulu hasilnya piye nek positif ngono tenan sing marai loro untu kuwi karena gigine turu yo harus dilepas nek ora yo utang enek bakteri liyo mang dokter ngomong bakteri apa kuwi gidal kuwi bisa yo goro-goro ora tahu sikatan nek sikatan ki sing roso digotek nek ra ya wis ngono ya pemirsa ya. Ki mau terima kasih banyak yang sudah menonton channel Deni Ismaois. Kabeh mangga rezekine tambah lancar, diberi sehat, umur panjang. Deni dan Isma pamit. Cek dedek lo ketara dadi wong apik aja sampai ngelarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa moto kok kleru? Tak pateni video ini. Yes.